ingkang kula wingi Pak Camat, Pak Lurah, kula wingi kula nembe keguguran niku mpun pikantuk jadwal sakderenge nikah niku kula insyaallah nek mboten wonten halangan lunga kaji taun niki, Pak. Kula, bapake kula, biyunge kula pun nunggu radi lumayan dangu, memang sing plus-plus. Terus namung paling nunggu sekitar 6 tahun 7 tahun alhamdulillah saged mangkat. Ning bojo lanange kula niku didaftaraken 2006 biyen pas lagi mlebet SMP, ternyata jatahe mangkat 2050. Nah, seniki tetanglet kali sebelah kanan. Bu, Assalamualaikum. Kepingin berangkat haji? Sebelah kiri. Kepingin berangkat haji? Bapak pengen berangkat haji? Pengen. Sebelah kiri pengen berangkat haji? Empun daftar nopo dereng? Nah gue masalahnya. Lah kepilu ngakak jurung daftar kan mau kepingin tok gue. Lah non sewu Pak, pancen senajan diniati ya kudu wonten ikhtiare. Ternyata walaupun Kementerian Agama pun menurunkan harga daftar haji sing ana 70 juta saniki mung 50 juta reguler teng Mekah Madinah saged 40 dinten langkung ning jeble nunggune 30 tahun guys. Termasuk bojone kula sak rai-raine niku rencang kakung kula pun didaftaraken kali bapak ibuke mriko teng Temanggung 2006 dan jatahe mangkat niku 2050. Lah akhire wingi kula njur matur kali suamine kula. Ayang Embet. Ya karep-karep nyung bojo-bojone nyung. Nyung sing ngundang Ayang Embet jenengan sing protes. Ayang Embet, niki kan kula sederenge nikah memang jatah tahun niki kula mangkat. Kula nggih mboten ngertos wong jenenge lunga kaji niku kan rezeki, jodoh-jodonan. Lah ternyata kok tahun niki kula kaparingan saged mangkat. Lah niki kedahe kula Syawal niku kula babaran sakjane HPL sehingga Dzulhijjah niku sing wonten nggo mangkat kaji niku dipun isi kangge Dzulhijjah Syawal ingkang boten saged kula lampahi pengajian jadwale kula pindah tenggene bulan Dzulhijjah. Tapi kok ternyata bayine niki dereng kersa dimong. Berarti Gusti Allah panci maringi rizki dengan bentuk yang macem-macem. Dan ternyata mungkin niki pun rezekine lunga kaji. Ayo kita usahakan kula bapake kula mamake kula mangkat jenengan senajan 2050 ayo mados Pak Camat pinter mados tambahan. Mboten mados tambahan, mados piyai ingkang saged nglungakaken kaji bareng kalih jenengan senajan jenengan jate 2050 kula kepingine bareng kali bojo. Tapi bojone kula ngene jawab jan gawe adem banget. Nggih, Dik. Rezekine kula hajine 2050. Nek meksa-meksa kaene ya mandan angel wong niki kantun pinten wulan mawon. Jenengan sing mangkat dhisik ora apa-apa. Malah nyong seneng jenengan mangkat dhisik nyong mangkat kiri nyong tetep derajat statusnya numpak kaji. Sing langsung paham ki lurahe.